pagelaran reog menika nggih mungkin sunggal bagus sunggal sampun tinar buka barongan nggih papat merga jatile wau siji wis nggih sak gurine monggo sunggal bagus sunggal dadi wae malih sabare ngersani pamuntun napa mbah nggih mangke joget bersama danongan barongan jatil karo disawer nggih. Wah, pokoknya nompo terus pokoknya ini kemudian. Oke, okay, oke. Okay. Ayo, salah sini pun jadi le. Ayo, dan jumeneng. Oke, okay. Ayo, cowok. Dilanjut. Mangke, badai kersakan foto Mas Andi, oke. Okay. Kalian Mbah Kakung, oke. Okay. Kalian Mbah Cino Klip, oke. Oke, minta ini ngarepe barengan. Thank you.
Nah.